Kok maido? Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didongke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didongke iki sinden-sinden kuwi. Kula. Lah iya iki dienggo saka Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Wiyaga wis mulai do. Iya, wiyaga urung cair. Nah, Pak Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Iki tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibumul santai wae. Kok trima ora, Cah? Ayo. Munio serentak. Ora ayo. Ora meng aku wae sing dijokke. Coba tarenono, trima ora? Ora trima ora? Krungu ora? Kupingmu krungu ora? Ya nek trima ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngenehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngenehke sapa? Ngenehke sing dikeki. Arep do nggo ngopo? Rak wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Aku kebutuhanku akeh kok. Arek nakal ya. Senengan. Ayo. Lah kowe iki tak takoni argo ngopo ya do ora wangsulan ora. Ayo kene Bang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben. Saking apike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Coba tak kirimane duit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra ngomong. Aku nek ming tok uneke kaya ngono wis ora ikut babar blas. Ora tak anggap ming tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek ming uneke aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dana sosial kuwi wis akeh. Dadi wis ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek ming kowe sing muni pelit ning Gusti paring dawuh Sena iki ora pelit. Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Nek ming kowe ngopo? Aku iki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine kowe muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Sena menika blebel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis kek Ya. nembang. Sing ngendang arka, wong aku ora iso joget. Nah iso kok ya kudu ngakoni ora. Joget kok meng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok bane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah, Ayo ra ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. lah lumayan lho mentok iso megal-megal lho. Ameng mentoke ora rupane rak ngisini-sini. Oh, dikandani bentenge sini-sini. Ameng kon ora ngetok kowe ngetok terus. Nang nggih bawa mboten. Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujuk-ujuk ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Wis wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selak entek. Ngenyang terus kowe. Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi ngono. Kelarangan. Duh wong bagus. Ngono kok sak yuta. Ngapa lho demah rentok ya demi mil wae. Tukoke kasur ming 500. Kasur apa 500 sih? Hah? Kasur isi ban. Sofa. Sofa? Ah iya. Meng omah tikus 500 sih.
Apa kangge semangat wiyaga Mas Sena transfer 1,5 juta. Ah, ora nek dikeke rasah gelem cah rasah ditabuhi. Ora gelem ya ora apa-apa. Lah mek ngomong tok iso. Ora nabuhi ora apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo tip. Jalan internasional kok ngger. Mungsuhe Ming Junedi. Wes gek dikeke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didung kan iso rata. ditandu cah, sabar ya. Oh ben wae. Iki aku nguji ketabane kanca-kanca. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ah iya nek ora lahir batin berarti memang arep dogem remeng. Gogolak dolamu. Kuwi jare ora lahir batin. Nek lahir batin iki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan iki ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanyi ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Marai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tata uruh duit kowe ya. Ora nek kepunjilan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Kamu 6 7 8 9 10. Aku Kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Kaya ngene. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ana transferan ming, lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas? Adong, cepet sugih aku. Wis lunas ta? Wis ta? Wis do gek dong guyu. Oh, sing 44 durung ya, Pak? Apa? Sing 44 durung. 44 opo arep dirgum nang kene saru ya nang ben ning rekeningku wae nek Ya aku kanca-kanca. mengelingke. Kanca-kanca butuh tak anu. Kok nek kira-kira tak nggo tuku apa-apa tak duduhke. Lho hasile kanca-kanca. Nek kanca-kanca takon sing kawan dosa sekawan, Pak. Wis tak tukokke lemari ukir. Ayo do nyimpen sandangan ning lemariku. Ayo. Wong nandang as mara apa tak awakku dewe Kae pendopo sing sok nggo latihan kae, rak rungono kamar mandine. nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa ya? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak ana kaca kabeh. Dadi nganggere bar godhok ngadeg terus. Ngapa nek ngene iki? Ambo. Rapike ya kaca. Nek dah tewa. Ngapa lho? Ora. Bayangke ngilo. Ora iki kancaku lho do cerewet bae ora.
Besok kapan? Besok kapan katekan? Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, iki engko gek gaweane Prastiwi iki. Lah apa bedane wedok karo lanang? Tulisan sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanang kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Cecer lan wong bagus umpamakna nah kodho tanpa parau sasadarat ing jalatri nyidam sarias. Ayo 1 juta lho iki, cengkoke kudu manut aku. Nyidam sarias moro. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Nyidam sarias. Salah. Nyidam sarias. Yo. Nyidam sarias. Aku medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun bareng. Nek diwarai to. Nyidam sarias. Kok nek ra tekan piye? Ora apa-apa. Nyidam sari Ora iso. Ora langsung munggah to? Ora. Nyidam nyidam sari mara keploki lenelek saya kerep. Neleki sapa? Ya, upama sliramu sekar. Monggo, ya. Upama sliramu sekar melati aku tumbang nyidam sari.
Ora apa-apa aku muni alah-alah kok. Nah, aku sing nyawer paling ming 75. Ya wis ora apa-apa, bejet-bejane dhewe-dhewe. Tur Mbak Tatin iki ya le merangkak dari bawah ya ora kurang-kurang. Nah iya le berjuang supaya mencapai level yang sekarang itu memang tidak susah. Iya.